Ayo Din, yang kantin. Ayo, ayo. Boy, Bagas, yang mlaku iku didelok mripate. Wakmu kuwi ngalangi jalan wae. Menang awakmu, kudune awakmu njaluk sepura untuk aku. Loh, wong kamu sing salah kok salah sapa dengar pelawang. Apa lho, ora gelem ngakoni salah bareng njaluk sepura atok ayo. Yo ben. Gini aja lori kok bodo tukaran. Niku Bu, Cinta. Ngalangi jalan, terus ketabrak nyalani kula. Wong dhek sing mlayu-mlayu Bu, kula mboten ngalangi dalan. Wis aja bodo tukaran wae. Ayo saiki bodo minta maaf. Emoh Bu, wong kula mboten salah. Wegah Bu, malas aku. Astagfirullah. Mengko cah loro nemoni Bu ning gazebo. Alah ayo Din, nawe menyang kantin wae. Alah yo wis. Ora jelas banget ya dia mau Bagas ngalahne aku padahal kan aku rasa lah Budiana ya ora jelas ngono dikon nemu wonge. Sin, ora oleh ngono. Bagas kemang ki ora sengaja. Budiana kemang ya arep ngerai wakmu kabeh. Malah wakmu kabeh sing diomongi malah ngalih. Iya ya, malah ndak penak karo Budiana. Ya wis, engko temoni Budiana. Ya wis iya. Awakmu kabeh bodo ngerti nyapa tak jeluk rene. Gini ya, mangkok bodo tukaran. Coba cerita mbek ibu sisi-sisi. Kula badhe cerita rumiyin Bu. Iya, monggo. Mau niku kula kali Dinda badhe menyang kantin. Mengadakan Bagas komburi mlayu nabrak kula, ngoten Bu. Bener kuwi Bagas. Nggih Bu, bener. Ya wis, yen mung ngono, Bagas njaluk sepura ning Sinta. Yo wis Sin, aku njaluk ngapura. Iya guys, aku yang njaluk sepura mang langsung nesu. Nggih. Nah, lek ngene kan wis padha apik, tapi Bu Mang laporan ke kancamu lek Bagas ambi Sinta mang ndak sopan ning Pak Agus. Pak Agus mang ngepel terus Bagas syukur buat sampah ning ngarepe Pak Agus. Sinta barang iku Nggih Bu. Pak Agus, Ya geni ale nduk. Sinta dadi nyuwun pangapura Pak, wau pas Bapak ngepel juga, Sinta liwat tanpa permisi, jugane dadi reget maneh. Bagas nggih nyuwun pangapura Pak, wau pas Bapak nyapu kula buang sampah sembarangan. Ya nduk le ra apa. Jadi baleni neh ya. Siji maneh ya yen karo wong tuwa kudune sopan ning ndek panggonane sopae wonge. Nggih Pak Agus, matur nuwun. Ya padha-padha wis gendong balik. Nggih Pak. Nggih, Cuk.